Pramila dumateng para rawuh, para dulur-dulur sedaya, para penonton. Kesupen ingkang mapan wonten ing Ladan Patik Reca. Wonten siang menika pun kesupen samangke dalu. Paguyuban kuda Patra Yuwana saged dipun pirsani malih. Asik. Dikepenake lo Pak Jarno. Ya iki lo jaranane Jawa. Saderengipun ngapunten Mas JB kawula samangke dalu. Mboten saged sandherekaken wonten Bagu Tulungagung. Salam kagem kanca-kanca Darma Seta. Sore ing kulon pernae nyawang aku sajake arep melu tak adoi etobil anyadai yen tak lirik mripate maramali suwe-suwe aku mung guyu dhewe jebulane lintang panjer sore saben sore ing kulon paranae nyawang monggo Mas Rio kapal sajake pengin melu ayo iyo tak sedaki etopil angetai yen tak lirik sorae marah-marah suwe-suwe aku mung guyu dhewe jebulane lintang panjer sore Kebese Mas Kasti aja sembrono lokakan karepe apa rata wani kancan tak sawang kedep-kedepan tangan usil mong coba sambil etopil yen ngertikan jaring aku isih lekan ojo seru-seru mangko yen krungu kancaku umuk yen umuk mesti katumuk apa tuman wong bujang putus segandang lo kakang seneng umuk padha karo sendang blebok aja sembrono lo kakang karepe apa rata wani kancan tak sawang kedep-kedepan usil tangan usil senenge mung jual jawil etopil yen ngendikan jaring aku isih lekan
Ojo seru-seru mengko yen krungu kancaku. Aja umuk yen umuk mesti kadumuk. Apa tenan Apa tumpun membujang putus sekandang lo kakang seneng umuk padha karo seneng blebu. blebuk ya ben. Ya wis aku manut kowe. Ayo le, muk. Ayo lo goyang kanan goyang kiri kuda patra yuwana asli lo oh ho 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 Nadyan nabot ing rasaku tak tekati setiaku mring wong manis senadyan gedhe pepalange nanging aku ngarepno waging sir nggonku labut tresno nadyan ngabot ing rasaku tak tekati setiaku mring wong manis bebasan gedhe pepalange nanging aku ngarepno waging sir nggonku labut tresno yo oh yo oh yo no yo Wah
Bak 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 bak. Ayo lo bos. Kiri bos. Au au. Ayo lo, ayo lo. Ha o, ha e, ha o. Ayo lo, ayo lo. Au, hop, babi alas, kuwi jenenge celeng. Jurang jeruk iku jenenge pereng. Anake Semar sing ceku nala gareng. Sego liwet lawuhe sambel goreng penak diwasik. Jurang jeruk iku jenenge pereng. Babi alas kuwi jenenge celeng. Anake Semar sing ceku nala gareng. Sego liwet lawuhe sambel goreng penak walik kerun. Ayo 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 yo he ho ho ya kilo oh celengi wis wancine lho lo kok amuk jaya krasa mandhe apa iki barokane ngamuk maneh. Wayahmu lho, Ger. Wayahmu senggak le, ayo le. Ayo. Sing sayu. Loh. Rigalo. Kentongan nimbal tondo rondo kampung ojo wakayo ayo kanca mbok ojo padha lembon sing manggon kampunge aman saka tindak durjana. Saiki wancine gilir sing padha turu wancine lilir
saiki wancine gilir sing padha tur wancine lilir kentongan nimbal tondo rondo kampung ngojo wagayo ayo kanca mbok aja padha lembon sing manggon Awas aja mundur-mundur. aman saka tindak durjana saiki wancine gilir sing padha turu wancine lilir saiki wancine lilir sing padha tur wancine lilir dumadine rerumpaan lagon lagon tetembangan kasarane mung nyawiji melu anglaluri ngambar arum mring budaya kang agung wibawa nunggal tekad nunggal setya mure utama ngayo bareng jangka ojo mung sumarang riko katon ngumandang bakaning kabudayaan yo oh yo oh yo oh yo Os. Ayo kaya apa lah kaprigelane Ger Satrio kuda Patra Yuwana man. Oh. Lah ayo. Iki wis ditiwancine rada sawetara wis wengi Ger. Wis wancine nyuwun bali ayo ditokke kabeh kroyok wan wae. Ayo lho Pak Jarno. Iyo. Kurang siji ditekke Mas Limpat Mas Aryo kapal wih kene lho Dik kowe nyapa ning sarwet iki bar iki senggake sing kompak yo ayo wih boyoke lho Mas, boyok. Ya sekali-sekali boyoke ditato, Dik. Lah ya ngono. Iki keseneng aku boyok. Iki ditato lho, Ger. Padha minggir. Kena nggih tombo. Masuk angin ora usah kerok. Yo, heru. Ayo lo. Rajib gaya jadut. Ayo Pit. Ayo. Rajib. Ayo Pak Etole. Bapak Etole iki piye ta? Ayo. Maju sih. Kene lho. Ya. Ayo. Lah. Bantu saya, ayo. Ipan wis kelak. Ipan kelak. Ayo. Mbah Mesto. Ayo lho, Mbak. Gila. Bocah Ayo. Yo.
Caranya wis kok makan. Mas. tatone lho tatone. Cah, tato boyoke karo wetenge ditato lho, Cah. Ayo. Wis to. Lah ya ngono. Iki lho butuhmu barang iki lho. Tatone wis ketok iki lho. Ya ngono. Lah, ya ngono. Iki. Iya. Ayo. Ayo. Kopi. Yo. Oh. Ayo. Yo. Ayo. Apik. Ayo. Bocah cilik mapan padha kabeneran. Oh, duwe. Yo. Aja mikir-mikir panggunge aja dhuwur. Oleh tegar. Ayo, bocah cilik padha mikir kok kena betul. Bocah cilik aja padha munggah panggunge dhuwur. Walah, ayo. Nggih para prajurit kuda Patrayana sampun gugur satemahing palagan perang tanding lawan Prabu Singabarung nggih. Kula inggih kandharaken dening para sesepuh satemahing praja kairingaken lumantar saking kuku sing dupa kang kumelur kang anggambar anggon wangi kebaki sakturune Padhe pokan kuda Patrayana manduas. Pokok tansahan ingkang cipta pun dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung Kang Maha Kawasa Kadyawan. Karantenipun pangestunipun Sang Bapa kang tansah nyasaken sedaya kedaharan dening para wijaya dalah sampun winasis mat. Wah. Koclak iblis langnat yoman wah Bakrut Kusuma putra kapan krut was aja kaya mangkono yo Nger. Siji-siji ayo nggal nyuwun pamit Mas. Wis titiwandinipun saya wengi magribe me teka dilajengke malih dhumateng para dulur pun kesupen mangke dalu. Wontenipun Bapak Heru Wahyudi kaliyan Ibu Darmini sakwarga. Hae. Saya nambahi wangun dasar ayu lencir kuning ora mung atiku dadi kuning mesemo setiti aku wis trima kena tak anggo tombo kangen kurina wangi saliwung tresnaku rabisi sawatara rasaku kangen ana sliramu rina katoning lamun ratri tansah ati sono sliramu durung gelem-bloko tansah tak tunggu ing
sliramu ning ora rumangsa reroncen sekar melati iki tondo katresnan sejati senadyan kaya ngopo ukurane amreh lelakone yen pinuju sliramu temu karo aku tak rewangi nelongso ning sliramu ning ora rumangsa ayo ayo jas dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati kenal wae durung kok wis wani jual jawe mangko yen klerone dikira